gangsir dening Irul S. Budianto. Puluh-puluh wis bejamu anakku. Wengi iki cetha wis ora bisa dirungu. Ngentire gangsir nguratake lagu bedamen mrucut saka pangimpen. Ing petenge kebonan ora luweh mung bisa ditemuake swara kemriske walang kayu utawa kucing-kucing playon oyak-oyakan ngumbar saujud nepsu murahan. Ngentire gangsir wis ora ana anakku. Saiki wis diganti suarane radio lan televisi. Saben wektu jereng warta kamuskilan lan ilange rasa kamanungsan. Puluh-puluh wis bejamu anakku. Ngentire gangsir wis ora bisa dirungu. Saiki luweh becik enggal mapan turu. Sopo ngerti impen-impen indah melati teko lan renggani. Akhire awake dhewe bisa ngonceki werdine jaman sing sak nyatane. Panyebar semangat 1991. Kekidungane simbah dening Uci Fuadiah. Ing pinggir ratan kene ing ngisor dipan kono ing dhuwur dingklik iki ing kene yo ing kene simbah tansah angudang. Tembange tak lelo lelo ledong cup menengo ngir putuku lanang. Tak lelo lelo ledong besok gede dadi wong agung. Saben mripat wengi wis kumlawe dak simpun kekidungan kang ginowo angin. Kunjuk dungo mugi Gusti ngijabahi lan pangestumu simbah bakal dadi piweling dalan kang bakal dak ambah dalan kang sarwa kebakeri dalan kang nroso wengis tumrap jangkahku. Nanging simbah dak kira jangkahku bakal kandeg. Iyo kidung kudanganmu iku kang tansah keprungu. Gawe gregeting manah lan sukmaku. Nglakoni dina-dina kang wis kagelar ing lembaran-lembaran ing ngarep. Simbah apa isih bakal keprungu kekudanganmu mengko? Kapetik saking buku geguritan
Gendari Marang Tristorastro 2020.